aja mboten saged salat ing prakaran. Kula dinten-dinten neng doa teng griya sak saged-saged kula. Kula pun bertobat ya Allah, diampuni mari dosa-dosa kula ngampun ya Allah. Alhamdulillah. Kula tiyang mboten duwe, mboten gadah napa-napa, mboten gadah nyalone bumi sing kula nggeni. Beturi sing kula nggeni. Kula niku gak ati waras kepengin dagang dagang. Pak Edi duwe Pak. Pak. Ya, Ibu, sing sabar nggih. Mangke pitutungane kalih Pak Ustaz Yusuf. Sing sabar nggih. Insyaallah mugi-mugi enten mujizat iki Gusti Allah saged marasaken jenengan nggih, Pak. Sing sabar kuat. Ya, Pak, bismillahirrahmanirrahim. Amin. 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 Ngoni jenengan ya. Jenenge Dian Toli Kuwau. Nggih. Lah iki kok kita ae sakit-sakitan terus kok mboten pian. Kono. Dadi kuwau kan iki kok mesti obat sak ae kuwat sing mboten sakit. Salat mboten sakit maca Al-Qur'an ning kula ning sasi poso kula mulai mergo obat sing poso salat ten masjid. Wadah sama mas omong kula sami keluar sami kerogo kula nih Pak Polisi. Amin ya Pak Polisi. Lagi keluarga keluar ya Pak Polisi. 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 Ya Pak Thank you.